Halo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dikasih ngamen 5. Oke, saya. Aku tahu ketemu nalika kowe baru kancamu. Aku metu karo guyu-guyu ombenane esuk melon karo Saiki aku nembe rasane pacaran karo wong kertosono. Makasih ya Sayu. Ya anteni koyo Arjuna, es manis koyo Raden Gatotkaca. Rakyat awakku kepethak wadon seneng nanging aku sing kowe rasa sopan. Senajan kuping kebak pilihan nanging aku bekas juragan. Ojo sumelan, Ora-ora melu aku tak jangan ning prapatan. Jaluk hati mesti keturutan, agar gelem orang mangan sangan mulan. mudah lo Sayu. Sing berjalan rego Surabaya. Tawang kowe ayu tenan. Tapi aku pengen kenalan neng lesehan. Wonge ayu nganggo klambi hitam. Yen ra kleru aku tak ketemu, Mulai di nalika kowe bareng rong kancamu. jaya Ngaku karo guyang-guyu, mau lihat jadi. ombenane es jus melon karo susu. Saiki aku dompe ngrasakno pacaran karo wong Surabaya.